Lah niki ngeten Pak Gareng niki wonten request utawi pamundhut saking keluarga besar Eyang Harjo Semito lumantar Ibu Sri nggih ingkang ngersakaken nenggih sepisan lagu Lintang Asmara angka kalih menika Podang Kuning. Nah niki mumpung nuwun sewu enten ratune Podang Kuning. Nah niki ratune ndi niki putu jenengan si Umi Hafifah niki iki ratu po ampil ratu. oh tak kira parekan Niki ya iki ratu ya memang yang biyen ya jane wis ana ning sing ngederke populerke ya bocah iki. Nah iki. Ya mi. Umi Hafifah. Wah, jan. Kancane karo Pak De Gareng rono mumpung petuk. Bocah kok sewengi selfie terus. Kene nduk sayang. Kene. Ah, menik dasare ya isih legan. Kowe ora ndang golek momongan to, Nduk? Dereng kula tesih dagangan, Kong. Dagangan. Lah yen dagangan ya dikeki tarif bandrol. Ya ampun. Lah kok dagangan tembungmu kok dagangan. Ya isih legan ngono wae. Isih legan. Nah, ya jenengmu sapa? Umi? Umi Hafifah, Kong. Kong neh. Lah pripun? Ya wis ora apa-apa. Wong ki ujube ngajeni ya. Heeh, ken ditepungke piyayi kene kowe iki Jawa Tengah apa Jawa Timur? Peneri kuthane apa? Kula saking Jawa Timur, saking Kitha Ponorogo. Kutha Ponorogo. Ya, iku Jawa Timur. kok ngarani kok wedi napa to kowe iki? Mboten. Ponorogo. Saiki apa kuwi manggonmu saiki ning ndi? Posisimu saiki ning ndi? Ten Kentingan. Kentingan kuwi ngendi? Solo. Solo. Dalam rangka Kuliah. pertanyaan terakhir wis duwe pacar apa durung? Dereng. Umurmu piro? Umur kula tesih 20 tahun. 20 tahun ki wis pancine ngedu. Tek kaya pitik ngedu kowe iki lho. Ngedu katresnan. Mboten. Loh, jalani hidup ini sesuai dengan umurmu. Wancine pacaran yo pacaran. Nggih, siap. Pacaran lho. Nggih. Lho, pancen umume iki pancen bocah iki lak pacaran to Pak De Gareng. Ning nuwun sewu, teng agama niku malah apike tanpa pacaran langsung menikah. Ewadine cinta akan dibangun pelan-pelan dalam rumah tangga. Ya kuwi tergantung figur seseorang. Lah kok iso? Ana sing iso dibangun pelan-pelan. Ning ana sing modele borongan. Wah iya. Heeh. Ning sosok bocah saiki iki ya nuwun sewu yen imane ora kuat, pacarane iki nuwun sewu melebihi batas-batas. Nah, ya sing penting ngati-ati ya, Nduk. Nggih, Kong. Wong kowe iki sik legan aja nganti dipangan codot-codot sing berkeliaran. Nggih. Lah sandingmu kuwi codote ayo. Aku kampret. Kampret. Weh, nembang suaramu pamerno piyayi kene. Nggih. Bawa ya, Nduk. Nggih, Kong. Nah, ya sekono tuh. Kok tuh? Aku ngundang aku kong, aku ngundang kowe ya tuh putu. Oh, putu. Nggih. Yen Nduk Asmarandana Podang Kuning diaturake keluarga besar Bu Sri. Ayo. Natian wujud temong peksi. Dian ngatasi ilat kerep go melat-melet lho nyuwara kok apik. Angger Melat-melet piye to? Angger selfie iki lho. Iya. Sesuk aku sesuk HP-ne iku lak didilati bocah. Aku yang gumun cah wedok jaman saiki ya ora mung Umi, Winong Birgita iki padha ae. Winong kuwi saya. Lumrah iki lumrah ngene Winong yen selfie. Lho ngene. Kok ngecek kuwi. Iya. Jebul blet guyu. Wah, enak ora. Aja mbiyang yo golek pangan iki. Ki golek dhuwit mbiyang yo.
kok jer diapusi cah lanang. Ora diapusi, ngapusi deh iki. Ngapusi ta? Mboten. Mboten. Godhong mau nyuwek dadi banyu moh. Apa kuwi? Nyamuk. Oh, nyewok. Nah iya. Nonano golek isi podang jenar Ya yo. iba bunga nyanding bisa dadi tamba tembang podang kuning menika ugi kula aturaken dumateng Bapak Waris Sugiono kanthi dawuh Assalamualaikum Waalaikumsalam. Wilujeng dalu Pak nderek nyimak wonten Kuntadi Channel. Salam kagem Mas Taslim. Bah, ngono terus. Pokoke lek rung tumbuh-tumbuh disalami terus dek iki. Lah iya. Sugeng dalu Mas Sahyo saking Ngadinu Pondok Ungu Permai Bekasi nderek monitor. Nggih. Mas Sahyo sak rombongan tansah pinaringan bagas waras sedaya. Nggih. Lan ugi dumateng Mas Arif Glumer saka Laladan Medion. Direwangi ngluruk ngebis tekan kene mudhun ning terminal Tirtonadi Solo ngojek rene. Iya to? Heeh. Besok bareng bis ae Mas Arif rasa ngojek neh. Ndak tak ngijoli ndak anakku engko. Ya ndak Umi Hafifah podang kuning. Dados. esuk awan ning omah wis ora krasa. Ayo Pak Kareng. Joget nih Mas. Anggolek sing tak sayang. Umpen miterang ora krasa esuk awan nganti wangi. Hebat yen kan yo kang nyamang. Yang leyang tak sakang pencong ning apa. Monggo budhe amundhut panjenengan budhe. Podang kuning. Ha.
Terima kasih.